Biuh, urip koyo ngene tok, ora nek perubahan blas. Ora nek kerjaanan, gur mangan-mangan turu tok. Wah, rokok enteng barang iki lah, dari siji meneh. Biuh, duit ra jekel, ora nek kerjaanan blas, rokok enteng meneh. Rokok pirang-pirang ra nek sini blas. Ketek-ketek era padha teko padha nandi gila jan. Woi, mandek rene. Piye? Rene mlebu. Apa meneh bisa kira-kira jan. Opo utang meneh. Wis rene rasa berisik jagong kene. Lah, pol-poli beratku utang kok mlebu barang. Mending arep nyalu utang. Ngangkat iki bro kosong kabeh iki lah blas saya penggawean babat blas apa nek lah rokok pirang-pirang ora metu isine iki apa ora mari-mari ket biyen ki penganggurane apa lah ngerti dhewe ket biyen gur njogo jagong tok turu madang ising rokok kuwi wih lah si rokoke lunjak ya ini kene jenenge pekerja keras sih. Ora kaya kowe bendino mangan turu tok ngapa? Rahasiane lah. Ya tapi kowe meneng bae. Iki rahasia gelem sugih total iki. Aku golek nomor nang omah kosong iki. Wih. Deneng ra sesuai karo lenang gas. Wih, kok malah ngelek-ngelek didoi ben sugih malah ngelek-ngelek. Aja wih, dadi nggo bisnis. Carane lah. Iya, aku ya mah niater prono tapi meneng bae kowe. Niater prono malah aku diceluk. Jelas arep utang meneh, jar arep nyaur utang ora kok malah mandek aku. Iki carane, Bro. Iki lintingan bekas papi rek. Kudu lintingane siji. Karo cakak obat nyamuk iki malah karaten, kudu sing karaten. Loro. Karo iki apa ya? Kulit ndok bulus. Kok ndok bulus iki, Bro? Kayak ndok bulus. Loro oleh siji. Terakhir masker bosok. Males masker bosok nutur wae wong lah. Buntele. Deneng kuwi syaratnya nenek temen, lah terus dipiekne kuwi. Alah, sing penting muter-muter rumah kosong goleki nomor, nek ketemu nomor ya wis digobali. Terus wis digobali, begini kae dibuntelne kaya ngene iki syarat-syarate kabeh. Nah, terus didelene kuwi nang sebelah turumu. Tapi sing hati-hati, Bro. Kudu komplit tenanan, nek ora komplit ora trimo sing dimo kosong. Modiar kowe. Mangkat bae apa ya? Tak sele lah syaratnya kuwi lah. Wah, meneman ngawur iki ben golete nganti keteteran. Wis, iku arep sida mangkat apa ora? Ya tetep mangkat. Ya wis, apa wis nek arep mangkat. Aku duwe kanca iki ben ora kowe bendino melarat. Mas aku ndeloke lah. Kowe mangkat siki aku tak gagal apa-apa aku tak bali sini. Ya cobalin dhisik lan njaluk rokoke siji. Ih, biasakan kowe, Bro. Ya wis njuput lah. Njuput aja siji tok. Aku nyegat maning ora njaluk rokok. Telu. Ya. Kakek penting. Ya wis nang balik. Ya wis iki sun ya. Ya wis lah, malah ngusir wis diwae malah ngusir. Ya penting syaratnya kayak gini. Hati-hati, Bro. Hati-hati apa, Jel? Apa? Karena penting hati-hati iki syaratnya mau nek ora komplit. Bakal mau dia pocong ireng. Pocong guyu, malah guyu kaya ngene tenanan iki, Bro. Wis ngono lah karepmu nek kowe ora percaya, wis karepmu aku ora wani tak bali dhisik aku, Bro ya. Diomongin apa percaya wis karep gitu, Bro. Wis bali turu wis lah jaga total duit. Ayo tadi. Apa belum berebut? Itu caranya aku itu tuh mangkat tapi ya tapi kok sadar aneh salah mangkat jangan gundok siji meneh wis malah jagong meneh mangkat wih sudah tenang nih